Ayo, ayo, ayo. Iya. Ayo. Ayo teman-teman.
Thank
teh. Es teh. Teh es. Se. Tahu Tadi mie itu segala. Ini rada di ngapura. Ning kuping le omong. Iya. kalian niku nek. Nek. Halo. Aku nih. Halo, halo. Tahun. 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 Sendika dawuh Kanjeng. Ditimbali bentarane ora semawur. Jane krungu ora? Nggih, mireng segede. Segede. Mbok sumpeli apa kupingmu? Tahun. Nggih Kanjeng. Aku ki ngajak ngomong. Nggih. Iki ngene men Tahun. Dino iki ingsun nyekseni para prajurit Soreng kabeh. Padha gladi ana ing alung-alung Cipengking. Nanging ngene men Tahun. Sabibare para prajurit Soreng kabeh padha gladi. Tak kumpulke ana kene. Nggih. Mergo ngopo? Mergo ingsun lagi bunga. Ingsun bunga anggone tapa brata 40 dina 40 bengi wis rampung. Tasih kirang sedinten. Isih kurang sedina. Nggih. Yo ning ora apa-apa. Garis dina meneh. Kono wis rampung rek boleh meneh kadigdayanku. Nggih. Amarga kala wingi ingsun dadi nglakoni tapa brata. Dibareng jagongi kursi sing wis dipasangi raja. Nggih. Nang iki ana sing kurang to. Napa Kanjeng? Para prajurit Soreng tak kon nang kene iki. Ben padha ngrasake gembul busana marang ingsun. Nggih. Nanging ingsun duwe paman pekatik. Jan dabel kira umum. Nggih. Wis ngerti para prajurit tak kumpulke nang kene ora ndang dicepake. Man. Man. Pripun Kanjeng? Kowe jane nyambut gawe apa ora? Nyambut gawe. Nyambut gawene ngono kuwi. Nang kowe ngerti ora? Para prajurit Soreng kabeh wis nang kene. Ora kok cepak-cepake. Kowe ket mau apa? Para prajurit kuwi tak kumpulke ben padha gembul busana marang ingsun. Pantese sing kudu dicepake apa? Apa dadak kudu tak? Boten. Tak kudutke. Sun ketuan rumah. Ning kono. Parah sih. Niku napa? Aku tuh nek jero ora to kowe jenenge. Di sini ada siji tok. Allah apa to? Apa Kanjeng?
Ya carane kepiye? Dhewe iki lha apa tangane? Oh. Kok dhewe iki yo? Bae yo Wong tuwa kok dikon. Engko Kanjeng. Ya pantes nek ngongkon wong tuwa ki ora lupus. Jane iki bekal kok. Jane Pak. Koso kudulan melu kapan. Ning apa kowe ora ngerti? Patih mentahan wis kaya ngene. Dijak mlaku-mlaku mau wis megap-megap. Baline dadak njaluk gendong. Wah, nggih pun rada anu iki. Ya pancen wis meh wayahe. Wayahe istirahat. Anu migah. Para soreng kabeh. Padha maju oke. Yo wis, wis. Padha dipangan. Ayo padha dipangan. Rasa rebutan. Nanging isih kurang siji meneh taun. Napa Kanjeng? Ingsun mau ngongkon paman Pekatik sing biasane tak kon ngarit ku upen-upen jaran Gagak Rimang. Nggih. Ning ket mau ora mulih-mulih. Janjane nyambut gawe apa dolan? Boten ngertos. Karepku yo Patih. Nggih. Karepku paman Pekatik mau yo kon melu ngrasake gembul busana. Amarga paman Pekatik siji mah. Nggih. Sing gaweane bendinane open-open jaran Gagak Rimang. Nggih. Nek ora dijareni yo mesak. Nggih. Man. Paman siji mau neng ndi? Boten ngertos. Ora ngerti. Para sore. Apa wis padha cukup kabeh anggonmu padha gembul busana? Ponakane kula teng pundi? Ponakanmu ning. Nggih. Kudune aku sing takon kuwi. Nggih. Ngopo kowe malah takon aku? Nggih mangke tak goleki. Yo, Wonten teko ngilang ngoten to. Wis bareng ketemu pun. urung ketemu. Balik Tinggu jaket teko aja. Kok jaket kuwi? Jaketku mau sapa? Jomblo. Man. Man. Man.
Aritmu ki ono ki. Sulapan, kau tak bagus kok kono dadi godorone. Sendale aku pi. Aku. Alah malah ngene. Pengen ngerti nek gak sandal, bali-bali gak sandal sandal sapa? Aku jadi sandal sapa? Ya wis sapa wis jeneng ndi? Tolong to kowe. Tolong to kowe. Kok maling iki lho. Iki sandal sapa? Iya dia to punya. Aku masih ngono. Tak pernah saya diu. Badok. Wis rampung apa durung? Gojek kowe makane. Le padu sandal. Durung. Lajeng kenalan kali cewek angsal mboten. Ora ono. Dadal. Ning jero piye? Ning jero piye? Tarik-tarik ngono arep mameri bendarane wae piye. Duwe kok. Guyu parah sih. Amin. Ayo cocok guyon Pak. Yo. Jenenge kok aku guyon mawon. Aku ket mau urung takon. Arep tak takoni kowe gubres cah loro. Aku lah mboten diparingi mic kurene mike wah. Hei. Suarane aku ora gede-gede ngopo ya? Aku ki kadang sok gumun aku ki lanang apa wedok ngono. Hane aku duwe iki ki. Ora pareng. Halo. Cek cek. Halo. Mongso titik. Burung. Oh dereng ta. Kowe melu latihan apa ora? Aku ijen terus ya, Bos. Wah. Masih bos. Hah. Sikil ki kok jengget iki lho. Mulane sikile ki rasa jalan kono. Oh. Rio. Oh, sik. Tak-take. Wah, bagus. Aku tak takon. Para prajurit soreng kabeh lagi padha jagong kene. Teko-teko kowe tulung-tulung ki ana apa? Kirin, aku ket mau ngelak kira dijikokke wedangmu. Kirin, Den, sikile. Entek wedange. Ora mlaku. Kowe ngombe wae. Aku durung ngombe lho. Kowe tak Jero ki apa karo teh? sing ngombe iki kowe. P. Kancamu ki bareng arep. Kesel. Tak sate iku. Nyuwun pangapunten. Lagi sopan santun blas. Si aku iki musuh. Kathik siji kok marai mangkel wae to iki. Arep tinju apa piye karo aku? Heh? Tabohi awak gelet.
Untung aku ra sidak. Jes, Kene. kok sing genah aja ngisi-ngisi wong gerabak kok. Wong gak gerabak. Man. Kowe jane do gawe ontran-ontran apa? Gawe ukara gelut kaya ngono kuwi. Ngisenke bentar. Oke tuh niki lho. Nganyelake wong kesel-kesel bareng arit yo. Cerewet wae. Ya minggir. Pekathek siji kuwi pancen cangkeman. Wah, cangkeman kowe iki lho, cangkeman kowe iki. Ya wis. Kowe kenang apa? Teko-teko nangis karo tulung-tulung. Ceritane ngeten. Iya. Kula lagi ngarit wonten sarean ngandhap mriki niki. Ngaretmu tekan sarean ngisor kok? Nggih. Ah, sukete teng mriko. Wah, kandel-kandel ngoten niku kok. Iya. Nah, juk kula ngarit kalih srek ngoten niku. Kalih mbayangke denok. Karo bayangke dik. Nggih niku denoke lho. Cantik. Ya iya. Asmine Mbak Dela. Iya. Pancen jeneng sing denokmu ki cantik. TikTok apa? Oh, kepo. TikTok Kepo. Kowe rasah takon. Rasa takon-takon kuwi pacare aku, Bos. takon TikTok apa? Alah mung koyo gathel. Iya wis rasah batu. Lah dados kula nembe ngarit srek ngoten niku. Oh. Banjur kula ditekani kalian tiang kalih. Ditekani karo pawongan loro. Nggih, kula di kowe iki Hei, Bojomu mlayu. Ngapone sih? Oh. hei. Sekarang lo kajeng. Wis iki bayaran, Dos. Iki aku sih dakon cerita apa ora? Aku Jagong. Jagong. Oh, isa jagong ora? Jagongmu ngisor kono. Cocote ra sopan iki ro ndorone dhewe lho. Tekil lho iki lho. Kowe iki mung babu, Cuk. Oh, karo ndorone sak penake dhewe. Iya ora teruske cerita kowe. Ah, dados enten pamongan kalih. Ana pawongan loro. Banjur nyeluki kula. Kek Iya. ngopo, Kadek? Kula ditangeti ngoten Oh. niku. Bareng ngoten niku kula madhem mburi. Weh, halo Ndara, kula ngoten. Bareng ngoten niku kok kula jawab, "Ah, kula nembe ngarit. Madoske pakan jaran." Kula Iya. ngoten. Pancen gaweanmu ngarit, gawe makani jaran. Nggih lho wong kula ki sobat ngarit kok lho begitu. Sobat Pancen kowe ngarit. koncone Mas Iyun. Nah, Mas Iyun adalah wali. Nah, dados apa to? Ah, terus kula ditangeti ngarit ngoten niku gamane landhep ora, kula ditangeti ngoten. Ah, kula sesumbar. Wah, nggih, landhep wong tumbas teng pasar Banyu Biru ngoten niku. Aritmu tuku ning pasar Banyu Biru ngisor. Nggih, niku landhep tenan iki. Banjur pamongan wau tanglet. Ha, deloki tak nyileh arite ngoten. Iya. Banjur diiling-ilingi ngeten iki arite mboten nenten omongan napa-napa. Iya. Kuping kula teko dikekrek niki mboten ngertos. Kupingmu langsung dikekrek karo gamamu dhewe. Tak petani sik. Iki lara kupinge metu gede. Kupingmu geten kaya ngono. Sing mbok kekrek karo pawongan loro mau. Nggih, cocote didoni kok di Ben mari. Ben mari. telek. Oh iya jan. Ah, Jan kebangetan. Biyen disebulke mari. iki ra disebul didoni. Teles iki lho. Ya lupa ora ana saringane kok. Ambu gudal. Aku ki gek cerita tenanan to. Kok ya didoni juh ngono kuwi. Walah, rekasane dadi wong nyoreng kok ya ora entuk saweran didoni. Longso aja. Terus Sapa mau sing nyawermu? Aku krungu jek. Wah, mangke bar niki nggih, nggih. kupingmu dikekrek mbok cantoli nawon. Nggih.
Coba tak deloki nawon. Tahun. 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 Ora kopoki, di mau nyawane. Tahun. Oh, kowe ngapa? Dek, kowe karo aku, Dek. Aja. Iket mau geragas temen cah siji. Anak pacarmu kowe ngomong ae, ah? Iki ngene men tau. Nggih Kanjeng. Paman Pekatik mau ngarit ana ing alas kono sing biasane ngarit gawe makani jaran gagak limang. Nanging sadurunge rampung anggone ngarit, Paman Pekatik ditekani karo pamungan loro. Pamungan loro mau nyerah gamane Paman Pekatik sing jarane landhep mingis-mingis. Nanging gamane Paman Pekatik mau gawe ngiris kupinge Paman Pekatik dicantoli nawala iki. Cantoli napa Kanjeng? Coba tak waca. Nggih Kanjeng. Celok. Arek ambruk iki lho obah terus. Ngoyot. Larape nangkin toko katur marang ndika Kang Mas Dipati Rio penangsang wong bagus tur darahing Bintara sinuyudan sagung para kawulanipun ampek welas para warga welas asih mringsek sami tau lan kabeh wae para surek iki layang wujud pangalembana saka Hadiwijaya nanging iki isana bajute surek mula padha rungokno mung sethithik cacat ira satriya bagus tan wani getih rai gedhek impul yentek toyo maju klamun wani tanding pring Hadiwijaya Ratu Pajang kang kaloka amuk Hadiwijaya ayo so
Mas.